Masak apa hari ini, Ibu? Salam dulu dong, salam dulu dong. Salam dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di saya itu Pawarepa Sawah. Halo pemirsa semuanya, selamat sore. Tibalah saatnya untuk kita masak lagi. Hari ini hari rebahan pokoknya udan sedina utuh. Jadi adem Asli, banget. Aku yo Bendera aku makan yo. Iki nyambel apa? Iki adalah sambal untuk So, soto. Jadi hari ini kita masak soto. Bunda kan bingung ya. Wah masak apa ya? Masak apa? Sling neng otakku soto. Soto dah. Ya wis Iki, tenan soto. iki terus iki anu ijo-ijone Dan dimasukkan. ini ijo-ijone masuk no. Masuk ijo-ijo. Lihatlah. Jadi bunda nek nyoto kuwi kuahe tok, guys. Duduk kaya apa ya? Duduk kaya sak-sisan ayame mlebu ngono ora. Ayamnya kan disuwirin dulu. Iku kurang apa ya, Wak, kira-kira ya, Wak? Gak apa. Jajal kok. Asruput lho iki. Kayak uyah wah sithik wah. Ketoke kurang uyah deh, Wak. Tak seruput loh, aku mbok kenapa guys hari ini aku sangat ingin soto. Awalnya mbak mau pas ning pasar ambek Mbak Retpa yo ditakoki aku masak apa iki? Soto. Aku yo jawab ngono. Tak meneh. Sedikit lagi ketoke. Tak meneh. Bismillah muga gak kasih. Maksudnya ndek mah tambahi. Wes ya, wes hop. Kelihatannya wes pas, wes mbah pokoknya iki di Masih yang kasinan masih bisa ditoleransi. Semua ada jalannya, semua cobaan itu ada jalannya. Apa ya? Ini sambelnya sudah jadi. Aku mau yaudah ya, tak piye? ceritani. Ini kan hari lebaran ya. Apa? Kuwi gambar resik tenanan iki. Ya Allah, ambil tak resi. Aku kan mau nggarap bukan kan ngarep ini. Aku kok menggambar ngono ku yo, guys. Jadi aku ngarep kan yo nyilak rayone yo yo. Terus wis. Aku kesel dhewe. Latare kan tak warnai ya, Dan. Kan kuwi membutuhkan tenaga yo. Aku ya Allah, urung bar kuwi. Suwi men aku ki pol gak seneng anggere warnai latar. Soalnya suwi to neh akeh kere pegel. Terus aku wis boh tak ringkesi aku bu ya. Terus ya apa pamane yo sik mlebu. Saiki tak Sudah matiin, no? Terus Yaya mlebu. Iya terus kan Yaya cek dolanan HP terus HP dijupuk mama. Terus cah loro kuwi melok turu. Aku mujurku kan pamane Rono. Nah dadi Rono ayo. Ndawa ngono kuwi. Nah dadi Rono ben kamu takeh. Pamane aku kok pojok. Terus sing kaya yoyoi men enek ae terus aku wis aku tak tengah rene iki. Ya tak koning sampe ku kene terus aku wis ngantuk yo. Terus aku turu, aku ngipi dah. Aku ngipi ki wis mlebu sekolah. Terus aku krungu adzan yo. Aku krungu cah cilik nangis. Terus baru kuwi adzan cah cilik nangis sapa aku langsung ngingeti. Yo Yaya ning omah. Terus sing nangis sapa? Terus aku rodok kriep-kriep yo. Terus adzan wis maghrib bunda wis masak purung ya aku langsung gregal tangi. Terus mama mbek Mbak Repa cek bu apa wis mateng terus bunda tak ingok turu terus aku ndelok jam. Ya Allah jam 3 ijekan Masya Allah. Hari ini Kiki wis. Iki bunda Iki sing masak hari ini. Iya. Bunda sing masak hari ini guys. Jadi gantian yo. Dan iki aku ape Nyuwiri ayam. nyuwiri ayam. Emang wis cuci tangan tapi ya iki cuci tangan. Cuci tangan ping 7 sus ya. Oh iki yo isih enek iki, engko dipotongi. Direbus iku terus iku karek cepat. Iya iki nek dipotongi maksudnya terus direbus. Iya. Boleh resik. Shudo. Kita makan shudo. Aku tak wis ngiler. Dan iki Nambah permintaan bos, ya. sawah ki ngene. Jadi sambel itu dipisah dari kecapnya. Ini kecapnya. Iya ke soalnya aku nek makan soto Ini iku masakan tadi malam. senenganku beningan. Soto lah aku gak pada seneng sing dikei santen. Jadi beningan tak bumbunin lah yo beningan. Jadi koyo sambel ambek jeruk tok wis. Pokoknya aja sampai enek
Gak ojo sampai juga sih koyo ojo nganggo, ojo nganggo kecap, aku gak seneng. Kita tak suwiri kan. Bunda kok nyuwiri Dah. nganggo tangan? Apa? Dengkol. Ya Allah. Maaf ya. Ya Allah. Mas pengen ini. Bunda kok nyuwiri nganggo tangan? Masa kar cangkem? Nah, kan batal gue ya. Kan ngono. Kok mbok tangan kan? Masa tak mbok sikil? Sing mangan anu, guys. Semangan aku dhewe iki, mbak anak-anakku. Dan apa jenenge kan bisa pakai garpu dan sendok. Alah wis Kesuwen. Bunda wis pokokan Ala pridapan. mbah. Ala-ala. Wis pokoke ngene iki lah. Guys, tandani guys, iwakku matine. Kowe iki gak cocok kuwi mbok kei kanca. Iya, iki kan pamane tak kei kanca loro ya. Mati langsung loro karone, terus tak kei kanca siji neh. Yo langsung mati. Kok ndek gak gelem dikoncone. Gak cocok apa dene iki mengandung virus ya. Virus apa? Tapi kalau dene iki sehat tuh, guys. Energik banget. Dari apa jenenge? Nah, itu padahal sama mau lampu mati kok kan kepiye-piye nih. Jadi tenan guys, wis tahan banting iki ya. Iki cara mana tak pateni. Iya pirang-pirang jam dene gak piye-piye, mok koyo apa ning dhuwur ngene iki terus pas makan ya wis kembali ngene neh. Dene koyo gak langsung mojok ngono kuwi ya ora. Padahal kuwi mati lampu ke jam 10 nganti jam 3. Bayangno pirang jam. Tapi iki ndek memang koyo kuat beda ngono lho. Jenisnya iki beda. Lah Iya. iki kan sing teko kuwi beda lho. Iya beda. Apa jenenge? Sing ndi? Sing mati kuwi ndek ini ambekan. Iya kuwi beda. Kuwi kan modele apa ekore cilik ya, ipul-ipul lah ya, gak gede kok ngene iki. Terus yang pertama kae ya beda, luwih ndekne iki luwih gedembeng bagian awake, walaupun ekore ya hampir mirip tapi ndekne gak lancip ngene ya. Ekore Beda pokoknya beda. Kuwi cara kuwi koyo wong bringas. bringas. Kuwi sing tenaga Terlalu. sing tiada habis. Cara mono kancane meneng ndekne upyek dhewe, guys. Ketoki praktik. Ikan dipraktik. Kuwi tak openi kecuwilik ya Allah cilik sakmene. Lho ki iso gede lho. Iso gede. Kata iso gede ndak? Hah? Kata iso gede. Lah biyen mok sak pira ndak? Cuwilik oh. Saiki rada gede ta. Matno ndak? Dengan cinta. Kok lak ira perbandingan. Mat. Nek pas ngene iki kuwe tok tenan nek ndekne tambah gede. Aku bukan mencintai ikan loh. Iya. Ekore yo tambah lebar. Biyen iki mok nyuk ngene yo. Saiki nek tak cekeli yo rada sakmene lah. Cara mana dhewe wis entek. Iki pamane bek yo wis ngarek sakmene. Pamane iki sakmene. Jadi mok sakmene. Biasanya dia berarti kan menyesap kue. Apa tak tukokno pakan sing berprotein. Protein. Sing lebihan. Makanan berprotein bagi ikan apa? Protein bagi kan apa panganan sing garai warnane muncul. Benano. Cepangku kuwi yo tak kei sing apa jenenge? Sing garai warnane muncul, guys. Dan dia alhamdulillah tetap sehat yo, ijek 8. Nek Mbak Ovi cerita ki anake sapa njaluk bacana. Cana. Cana. Anake Mbak Ovi lanang ya? Cowok. Cowok, heeh. Njaluke Ya, cana. Kowe cukup cupang. Aku njaluk cana, Bunda malah Apa-apa kowe cana-cananan barang kuwi. tenan, guys. Cana Bunda malah Aku paling metu siungku paling. siunge metu 15. Timbang aku Dipangan Bunda. dipangan sak canane. Iya. Kalau rasa. Wis bar, Cantik guys. banget. Lihatlah, lihat. Cantik. Tak shoot yo. Tambah. Enak sekali. Kok mame yo tak dedekno sak konten, guys. Jadi yo aja sampai di skip yo pokoknya. Aku seneng delok iwakku. Dene hiasane tak jupuk, terus apa jenenge watune tak jupuk. Sok nek pas arep sineh tak kei hiasane neh.
Soalnya kayak kan pas nek kancane aku ki ambek memantau dek niki ben gudaki sing anyar ya dah yo. Nah, ning TikTok kuwi jarene apa jenenge ngono kuwi perkawinan ya yo. Soalnya yo enek busane. Terus saya ngeti-ngeti jare nek muncul dok dan dipisah. Gak muncul-muncul malah mati. Doke ngono kuwi ceblok. Malah mati deh, ya udah. Ini request sawah itu tidak pakai bihun ya. Cuma tambah taruh isi. Iya, soalnya Ini nanti mentah, yang ini apa sih? sing tok kene direbus. Direbus jangan lama-lama juga. Nek kol iku manis, guys, nek mentah iki menurutku kayak aku. Iya beranda. Manis. Cek, guys. Kayak kamu. Iya dong. Masa sih kamu manis? Iya dong. Yes, guys, aku bakal tak lanjut lagi. Bye bye. Wes ngeri guys iki deloken. Ki ayame iki cambah mbek kol. Terus iki tahune, sambele, jeruk mai cinta. Aku nek jeruke kurang ngirisnya bekas Ada, oke. Wih iya, menggoda tenan iki. Terus iki kayak dikei balungan-balungan ngono ku ya, guys. Iki sesepi terus iki engko enek ayame, yummy. Terus ekstra jeruk. Enak banget. Wis bayangno. Kenapa ya? Masalah iki apa? Cuma dina iki udan lho, Wak. Jadi cocok ya Allah, instingku ternyata sekuat itu. Dan aslinya ki aku apa nyoto iki nih, Wak. Takokno Bude Mas Bude ngene. Piye Dek tak tukokno ayam saekor piye aku Mas iki bunda sing nyoto, Bude gak usah masak ngono kabeh ngono. Bude banjat bunda sing masak. Terus ane wingi ka terus masak apa iki? Dong telo ya. Dong telo aku pengen nganu Mbak menyemeding aku anggap iki nyoto tapi ketoke cemedingnya iki engko dina iki ya. Iki dina iki alhamdulillah pas banget ambek cuacane dadi kuah-kuah, seger-seger, udan walah. Wes iki pokokan engko dengan rekor 5 menit ludes. Iki pokoke iki gak roh rasane iya. asin kok ora apa. Apa tak tambah iki aku yo wedi. Engko jajal sik lagi engko perbaiki seperti itu. Apa kok lagi sampingnya disediani garam. Iya, dadi koyo ning warunge ngono ki kan. Nek sing suka asin karek Bener sekali, bener. Jos gandos. Aku turne wis suwi gak mangan soto kan, dadi aku pengen soto. Tapi kita memang cocoknya cuacanya. Iya, cocok banget. Tak tuduhno, guys. Iki jeruke jan menggoda tenan, aku sewenengi jeruk nek ngene iki. Soale bayune akeh, rasane yo seger, gak enek pahit-pahite. Nek ijo kan terkadang enek pahite to. Tak tuduhno jaba ya. Kedek mangki receh, guys. Mendung receh. Ngantek omahi puweteng. Delok. Jan, ya. Cuaca hari ini. Tapi adem tenan guys, penak. Gak enek awu. Seger. Iku pemakaman iwakku guys, tak kene kono. Ireng iki. Iwak sing opae tak kubur ning kene, terus enek piring sing ning isor pelem iki ning isor kono piring yo enek. Wes guys, dilanjut nanti lagi. Oke guys, sudah tiba saatnya kita berbuka ya. Iki mau wis batalno, terus iki karek maame kita coba sodonya. Kita tuang langsung sodonya. Iki enek bumbune lho. Kok opo tidak ning kono. Tidak gede benar. Kan Kita tuang langsung balas suweger guys iki. Sampai do kasin yo kan. Terus jeruke, masya Allah, tabarakallah. wae ya. Jeruk dah. Wes iki tak turunkan ya pemirsa ya, soalnya menghalang-halangi. Ini juga ada balungan, jadi untuk yang mau balungan silakan di sini ya. Gimana? Iya. Ada ini. Bismillahirrahmanirrahim.
baca doa guys gimana yo? Terus mana? Arek. Enggak, Ya, secara sih aku mah nanti terus beda putus. ya, ya. Suwoker guys. Mbek udan-udan yo, mbek merungokkan gemericike. Gemericike. Air hujan yang tak. Nanti kita Oh. Enak sayur. Sing kurang sayur, isol Nah, sayur. ya. Ning ngarepe mah aku gak Cocok deh, tak cocok. delok aku ngadek bek iki yo sak mangkok yo full yo. Tak aduk sik. Iya ya rasanya. Burung. Iya mas rasanya mas. kayaknya hilang. Dan anu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa beriklanan bukan kata bina sebenarnya menjelang pedalamin. Selamat berbuka pemirsa semuanya. Hmm. Hmm. Keren. Ada sirup nata. Wes, dan sirup. Buat kan udah cocok. Aku kecuti. Ya. Gue tak ada ayam, Mami. Hmm? Mami tak ada ayam. Ya Allah, kecutan. Kalau Sampai pahit. Iya, iki pahit iki ngene. Hmm. Bukan. Hmm. Extra manja. Harus Harus. banget. Tapi tidak. Betul mah? Makan. Enak mas. Kok Bukan mau beli ya? Lalu orang apa dulu? yes, apa ya? Suwoker guys, masya Allah dan berapa dengan apa ya, fokus makan sih. Hmm. Suwoker guys. Hasilnya pas, ambilnya ya pas, dibagi badankan. Hmm. Keripal. Mas sampai cuaca nih. Kesut-kesutnya no. Udah. Ini mau kuah ya? Iya. Kuah. Ini gini. Itu angkat pun udah juga. Mami kan? Ya. Aku punya salah mah. Anak kamu. Cuker. Gimana yo gawe teh hangat cuma icek nih kono. Tidak ada lagi? Mami. Lihat ini. Belum ya? Ya. Tidak, ya jadi. Kuah. Iya ya, nah ada. Enak Di banget. kuah lagi tak? Bisa? Wes. Yuk, kuah yuk. Panas. Legit banget. Mungkin sepasang. Ah, kan juga. Ibu nggak boleh suka yo. Biasa nih. Nomor tuh kasih dia yo pedes. Kamu bisa ya? Ya. Berapa ya? Aku mau makan pedes. Itu terlalu pedas. Yang pedas sama apa? Yang pedes saya mau. Enggak gitu. Tapi habis kan ada yang itu kan proses. Yummy sekali guys, menu kalian di rumah apa? Menu kita kali ini soto. Mau kan? Nah, coba. Kuah tak? Buat. Ah, kami. Coba
goreng pasir. Enak. Enak produk-produk yo. Mantap juga. Yes guys, ini penonton makan. Gitu dulu kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.